Caranan Kuto. Siapa padha lumaksana sikra pajabaris retekya unggul-unggul surah bening unggul binarupa serta pur suling sopreta arep dirama yo kaprawatya prawiyo Gulungi paling gak ping pindho, Det. Ayo baleni ya. Pisan kok. Ye, ah. Lo. Kecil lagi, nah, ini bos kecil lagi, anaknya juragan metubul, maju le, ini, dampot anaknya budi, ya, weh, sana, ya, terus bunda le, ah, waduh, asik le, yo, ye, ah.
Awas. Le, urung marem le. Memang gula kanggo bapakmu saiki karo bundamu. Gula kanggo bundamu. Beme jaipong maju. Beme jaipong. Ya. Selendang sutra lho le iki le. Aja dipadane karo kono kae lho le. Yo. Manis. Sapa ra kenal karo manusa sitok iki Pak Bu ya. Bapak RT John Manis. Bocah kuning sa Indonesia. Turunan Cina. Ya iki. Asu tenan ya. John, sik kokono John, kokono John. Kokono. Nah, John Manis le. Ya. Kepiyake kokono gulung langsung tanjak. Gulung sik. Gulung langsung tanjak. Gulung, awas. 1 2 3. Ya. Yeay. Yodlah. John Manis lah. Yo, lah. Yo, ya. Lah, ilangnya manis sapa metu iki? Wah. Waduh bacane beda bocah iki. Bacamu sumpah beda tenan iki. Nah, asu. Jarene sindan bacane kaya artis ya. Oleh. Ayo. Yeay. Ayo sapa boleh? Ayo le. Ayo. Lo. Yeay. Lah. Yo. Kita. Yo. Lo. As. Ya. Yo. Ya. Salaman saya karo Mbak Iksa salim. Nah. Cewek loro karo Mbak Ratna, Rono salim kuning ke salim. Aduh, salim sing apik ya. Manis ki ya ngono, Nes. Kowe ra tak kongkon, Nes. Kowe iki ra tak kongkon, mikir. Nah, wah iki. Oh, iki lho Le. Pelampang tengah ya iki. Angga iki lho, angga Le. Pamer kaya. Yo, Le yo. Ya. Yo, ye, la, kilones, la, lo, la, yo, ye, la, yo, waduh, enggak, Joko Tole langsung mlebu Joko Tole. Waduh, asu aja. Lah, toto barisane cok.
Cai teko alambine ireng jilbabe ireng miringi praptaning Kang Rasul Mampah ratu kondang-kondange jagat ora kaya Dedya Kamleh kondang kaloka ora tedas papak paloning pandhe dina malakak jinara menter ora kaya watak wantuning Kamleh kang nalika semana arsa munggah jroning sasana kairing para widodari kang arsa ngayap lampahing risang nada seblak sampur tanjak warangka cinandra pindha krucil pangaribawani berikan lampahing rata tanpa tara batang sukune ngareka erang pomengaling pakuan asrine windane krucil Kang Arsa Mampah lah ya lo kowe winginane dadi apa leh? Bengi-bengi dadi apa kowe? Ilange krucil. Wong ulan sithik. Jawa Barat apa pesisiran kok Jawa Barat? Oh Surabaya, pesisiran le. Oh ramyang langane kang layang agar badang kondang pentole reka konang. Oh samar padang yo apa? Oh balik ketanya berang segoro. Wah, loh, sing jaluk prajurit tulung ya, sing jaron prajurit bae.
Lo. Yo. Lo. Yo. Lo. Yo. Lo. Las. Yeah. Lo. Piye. Ah. Saiki ulon meneh ning Jombang. Njaluk kentrung, Pak. Oh, kentrung. Kentrung gaya baru, Pak. Ayo baris. Baris kentrung Apa? baru. Carane Pak. baris. Ora. Ayo, ora. Gambleh tok. Oh, gamblek tok. Ojo guyu-guyu, Bang. Ojo guyu-guyu kowe. Ayo. Padha. Iki piye? Ya. Ya. Cangkemmu ilang. Nah. Apa? Bat. Bar, Bengosmu ilang, Bat. kepada ditontonan apa tuh boleh. Yes. Estin papa dijugokne no. Nggih niki. Nah, jugone cuwilik. Bat bengosmu ilang, Bat. Brengos liyan Masalah. Kita brengos yang piye to, Bleh? Digawa eksa, brengos digawa eksa. Takon eksa kalau. Takon eksa. Masa digawa bareng? Nggawa to? Oh, gak. Ya wis. Iso brengos kayak cangkem iso ilang ora ngrasa ora gamblek gitu. Cangkemku protol. Ya, ye. Dat sida kentrung ora, Dat? Oh, sida no kentrung. Ya. Jarene bondat. Dodo gendok. Aja. Dodo gendho. Aja iwake bondat iki. Kepada garwanipun kacang. Oh. Cangkemku ilang sumpah yakin. Bleh. Nerokne dalang semedo, Bleh. Paman. Ya. Aseloli. Bleh kentrung, dilayani, Bleh, sik kentrung sik. Temu. Kantole muda. Lha delekne anu lho, Ratna karo Isa dilekne ya. Bleh. Ayo kentrung. Yo! Langtung set. Bleh. Ulang-ulangan ya. Iki piye? Terus piye? Sing nanggap tangga dhewe. Sampai ora engko nyawer. Komentar lo ya. Iki kentrang lho. Kentrung ya. Lanjut. Terus. Iki piye? Zamane kok kaya ngene. Jon dadi RT. Gambleh dadi rakyate. Lah kok penak men? Ana mbok rondo dadapan lho. Duwe anak kembar. Kayak marotuane bagus. Duwe anak kembar terus, Gus. Duwe anak kembar. Wis nyandak marotone bagus. Anak sing barat jenenge Pantalini. Sing ragil Pancalono. Pancaline dicane Indomaret. Ning omah garek. Sapa? Pancalono. Lah. Yes. Lah. Heeh. Lucu-lucune dinggo kono, Bleh. Kowe mau apa to mertuane? Hah? Mertuane. Hiksa. Mertuane tak PE ayo. Maratone sapa? Bleh.
Dina iki awakmu ora pantes yen to kentrung gaya baru dina iki. Ayo lho. Bajutke dina iki guntur dina iki. As. Ya lo. Ya. Gamble lagi. Lo. Ayo. Lo. Ayo yang juga yang. Yes. Gosong ulane piye? Mari guntur ulane. Ponorogo. Lah, bleh. Dina iki kancamu lho sing njaluk leh. Ayo ukele jampi kom bleh. Lo, ayo. Aja jaluk-jaluk nedek. Yo sedina iki dintene giambles semaput iki. Apa? Oh, Jaipong gene Mak Yoel mau ya, Mama Yoel. Jaipong bul. Jaipong. Layung Wulan. Sukabumi, Bekasi, Jaipong, aya naon? Ayo. Pul ora sanggup pul. Ora sanggup menase. Ayo Bambange Siti Samidi. Bang, maju Bang, we Jaipong Bang. Aja delok gerane Bang, asu iki Bang. Iya bleh. Ya sabetan bareng-bareng bleh. Ayo, sabetane bareng-bareng rasa perapatan. Ukele sabetan bendol. Ngerti dah we? Sabetane bendol ya. Keret. Ya. Ayo sabetane bendol. Ya, bares. Jadi manis, Angga. Waduh bola kepeng bares. Rupane kepeng asu. Ayo. Gable ben jaranan gable. Ya api tenang iki sabetane bendol iki. Ayo. Gable ngarde. Lo. Lo. Ayo bleh. As. Lo. Iya. Pembiake wadya mlebu dake colo.
Ayo Nes, Daddy. Yeay, Pepe. Loh. Selendang sutra. Ancan oke, bareng dimensi pro audio. Yo, Ayo macan. Nonong sing nonong sapa sing duwe nonong sing nonong sing ayu dhewe nononge nambahi ayu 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 dhewe nononge nambahi manis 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 dhewe nonong sing nonong dudu banduke apa nih? Yen guyu marem kabeh gelem dasar ayu tetep ayu nadyan ono tambah ayu Ayo semangat cowok. manis Nonong batu emita lagi. Gitu wane. Tambah manis. Nonong sing nonong ngendi omahe. Tegal trimo. Nonong sing nonong angel kanthi Yeay. sing nonong dudu batuke. Apane, Dit? Aduh sayang sing nonong nyedak omrene. Aduh sayang. Ayo pas. Lo hita. Iya, ayo. Jos, kendangnya Indonesia na tenan. Liriknya paham. Indonesia apa dia ya? Apa iki? Aku kira awakmu apa-apa tenan tak tompo lho tenan.
Tina. Umpama. Waduh. Umpama sing piye? Oh sing Jawa. Njaluk apa wae njaluk apa. Saiki sampean ae sing nyanyi. Ya. Tenan Pak Guru. Pak Guru. Loh, Pak Guru lho Ki. Pak Guru kok padane. Bener gak? Bener gak? Iya toh? Iya. Di Lukas kondang lho iki. Loh, Aja mendilik-mendilik to, Mas. awak dia dipanggil neh, iya toh? Lah iya. Lukas. Iya. Salam budaya bersama Selendang Sutrojo. Ayo kene Mita. Maju Reno, berdua maju di depan. Adik-adik silakan minggir Dek. Silakan minggir dulu Dek. Yes. Mas aku nang kene lho Mas. Aku ora nyedek aku. Kereke satu udian Masuk. kereke. Ya yang dian. Gerekes ya. Soyo suwi antar kluduke. Oh iki. Apu ori konangis. Opo tahang dirasakno. Eman duti eman kari seru riko tangisan. Aduh ojo kehilangan dong jodoh sing Masuk. Sudah sutra lagi kita. kari manis yang manis tambiai gula wis yo wis dong riko mikir sing kuno kari manis yang manis tambiai gula Terus wis goyangnya. yo wis ganti pikir opo kerasa kereke satu udian kereke Lah bersama bersama Panja Ari Gusti Allah. tahu dadi cerita sih Nyawer pora Sing jalo sapa? sing jalan Pak Jon Jan. mo request ora nyawer mo heeh nyeritane masa lalu jare Kowe iki critamu iki lek dinyanyekne ora nang tandae lho, Jon. Lah iya. iya. Zaman biyen pedae titip ning nggon aku iki asu. Jadi iki lek percaya iki ya. Heeh. Iya. Kasuan Jan Wika goyang Jan. Goyang ini Jan. wis tau mampir tiati cerita Asik. masih yo tamung cerita ya kason kana nong jero dodo sing piaka isun bialeni kabeh cerita Iya. pungkas akhire mung gawe loro ilyang angana angsun karepno Domo kabeh. Domo kabeh Jon. awale noreng ati saiki
iki wis ilang sing bisa dipungkiri ibarat karang nang pinggir segara nang ora diantemi ombyat sandino sun kuyat no sun sing kepikir aire dongo isun muka dan mario kudone Goyang aja, terus. saya suwi son rasa isun tambia kasekso son putus nopiang orison ninggana wis tau mampir diati cerita masih tamu cerita loro piaka sun kena nong jero dodo sing piaka isun bialeni kabeh cerita pungkas aire mung gawe loro piaka sun kena no jero dodo Loyo Yekar baklaran loyo Ono perang tanding kapupo majo Kotekar jore sedang sutro Ya Ayo Odo wani dulu Loyo Ya Yo Ya Yes, lah. Kora mampurung nyawa mayo Kena ditanding kita tetoke Angane mati karo urip kowe karo aku maju Loh Pas No Loh, pas cangkak mutiar. Lakon rampung nyawamu. Las, isih wangi kowe loh.
Yo lah. Oh yo melu-melu kowe. Lah. Aji Sekti kang nalika semana kawontenaken sesaji Raja Suya arsa Banten jangkep sinandangan barong kang nalika sono matek aji kang linuhe daya kekuatan linambar puspa wangi gandha arum gembela sirahe gamleh eling-eling nalika semana duwe Aji Sekti kalembaran kondang kalaka Aji Sekti mae tatan kewo kang nalika semana dadi sawadyabala angkasa wadyabala nyawijake tekan ngregem Aji Sekti daya kekuatan linuwih kasebatan kang ginayuh karegem lumantar puspa tatan ngerti sangkan barane bilai sineblak kang nalika semana geger jane maklanan redo mawur poraan yo aduh yo aduh lo Sabar bleh, iki sindane saya perawan lho bleh. Sindane saya perawan bleh. Oh. Terai sing digoleki kuwi ya. Asu setan. Sabar bleh. Sabar bleh. Oh.
cepat ngisin rai tenan teh. Lah iya. Ngisin gambuhe lagi giantong karo partner. Nan, gambuh loro ki ampuh tenan sumbere perkara lho. Isin aku lek cakep amran cepet. Malu Ya dong. tenan. Ngono karo ngesir sinden ya. Lah iya. Oh, mending ya, Bu. Iya no. Oh. Rasa wasi. Lah, ora sang wasi. Rasa wasi. Heeh, mek guyu ning kene iki. Ora enek sing nyawer lek ora mau cepet cakepane. Weh. Gendane Pak Suni pantes ya teko lho iki. Sing ndi? Nah, kae serpelem. Malah Nah, ero hae. ditese kok lek darani iki Slendang Sutra iki mecute darani kok ora tenanan ditesek ben krungu ben roh. Lah, sapa kae? Lah, rungokno. Lah koyok ngene iki lho Pak Bu ya. Koyok ngene iki sampai ora nyawer kan ya isin to. Lho isin tenan gambleh iki. Wah. Nah. Tak tapuk lho kowe aja nyawer piye to iki. Wah duit ae. Wah. Ya. Bleh. Bos wedok arep nyawer bleh. Bos wedok arep nyawer bleh. Kalau sing digo kalau bos wedok arep nyawer. Lho, ben roh. Nah. Ndase gundul Pak ketok kaya wong gendeng ning tenan ki edan suwi iki. Oh. Nah, kaya ngono dadi RT iki lek ngurus kakak piye carane iki. Yo alah. Nah. Lah gayamu bleh. Nah, lagi lah. Kuwi Mbak Lis sing kuning iki Mbak Lis iki bose bleh. Sing kuning iki bose sing nangkap lho iki bleh. Omongan bleh. Mbak sing kuning mesti ndene karo mesine jaro panjake urung jarine ya. Lah iya. Wah, kepiake Gus. Loh. Ayo gue ya urung ya. Yes. Loh, Itlah. Ya, Slendang Sutra lah. Ayo. Iki lagi jaranan tenan iki. Asli lagi. Asli jaranan Asli. tenan iki. Nah, Nes, asli jaranan tenan deh. Lho, lek ora cek lek awake ndase. Wah, lah kok ngenyek gamble lho, gambuhe lho Gianto karo Pak Nar. Wong ampuh lho iki tenan. Muridnya pirang-pirang. Ayo, yang ora trimo kepiake bacutke dina lah. Loh. Ayo kanca loh. Yo ya. Loh. Golek bleh. Sing urung aja nganti bleh. Aja nganti kasap. Sing urung bleh. Alah, caper kuwi. Alah, setane caper. Setane yo ora wong ayu lho. Lah yo. Aduh, bul eleng bul. Gus eleng Gus. Gus ibu eleng. Masalah. Alah. Gambleh dadi perkara sing seneng lah kok Ipul karo Bagus ki piye iki? Wah. Piye? Iya. Anake nangis lho. Nah, ndang nyawer Mbak. Lho tenang, Mbak. Culeken matane, Mbak. Oh, idono raine, Mbak. Ah, sing urung. Nes. Lah kowe malah kaya pampir ya, Nes. Wah. Woi. Iki kesenian apa? Kosek iki ya arepe njaluk saweran ki manis iki. Lah Nes. Kalau Nes. Nes kuwi urung Nes. Wah. Bul budalke bul. Lah. Loh. Ayo. Ayo. La.
Betul-betul Pacul. Gembelengan Wakul glintang segane dadi sangatan. Wakul glintang segane dadi rangatan. Kaya dalang dayu ya. Pacul. Kaya dayu. Lah, asunan. Loh. Ayo, ya karsulah, woi, eleng-eleng, woi, anak juragan itu, anak juragan kita. Yo, Nes tulungan Nes, anak juragan Nes. Ibu ora trimo ndek, bleh, ibu ora trimo bleh, ibu ora trimo bleh. Woi, ibu ora trimo arep maju ibu. Bud, Budi anakmu dipateni lho, Bud. Budi, anakmu modar, Bud. Nanti menusane. Kowe iki lah kok seneng lek anakmu modar kowe ya. Gosek. Ora sido dhewe amplop kowe. Sabar. Yo tenang. Lah kok bangsat. Bener le. Lah. Ala opo no? Lah. Ayo ngene wah. Ayo. Yo, as. Yo, orang kene. Dase lucu le. Yo. As. Kata gedung bos damar. Kata gedung bos damar. Ayo. Bocahnya ngono. Lah. Ayo. Ajar le. Patene le. Lo. Ayo ojo lo. Yo lah Bud, anakmu mati tenan Bud. Budi, anakmu Bud. Waduh pecah dasar tenan Bud lah. Ayo, arep layu nanti kowe le. Yo, ayo canda mata di modar bongko kowe le. Yo. Lo, Budi. Ayo, lo, lah ibu era terima bleh, lah, yo, ayo kata gedung kebak, ayo, gedung kebak, kata gedung kebak, kos daman, kata gedung kebak, kos daman. No. Sing di bang lah. Iki lo. Es modar ke musuh iki. Ora usah wedi, Mbak, enggak usah takut. Enggak usah takut. As.
Amblale, terus Mbak, terus Mbak. Yo. Ayo. Lah. Yo, lah. Nes. Ora bawa-bawa Nes. Loh. Ya. Yo Benny sik New City ya. Loh. Ya. Daganganmu sapa nunggu yuk. Saya nunggoni daganganmu sapa ndelok. Yo. Lo rasa le. Odiar gue le. Lo. Oke, terima kasih matur thank you. Nah. Iki lo antano. Ayo. Asik. Iyo. Mas Banyo Pesol, terima kasih. Yo. Yo. Ayo wayahe bleh. Ajar wayahe bleh lo. Yo. Lo ajar le. Lah yo. Lo. Waduh setan tenan ki. Hei, Deng bodeng anakmu modar, Deng. Urung mari lho. Masa urung? Urung. Lah yo, urung mari kok wis nyokot sikil lho. Urung iki. Bleh. Gambleh. Timbangane nyokot sikile anake, mbakne bundane cokoten. Mbakne bunda cokoten, sikile bundane kuwi cokoten. Lah. Woi, sikile mblah dirujine sikil mblah, sikile mblah. Lah, wah lagi dadi tenan iki. Ayo, dadi tenan iki asli. Iso setan mutah. Lah nyapa mblah? Setane nganu meteng. Lah kuwi mutah-mutah. Musuh bundane lah kok mutah-mutah to. Iya, suwisan iki. Wis setan tenan. Setan iki dibong ora apa-apa lho kuwi. Kuwi setane. Sumune iso kaya ngono. Aduh. Lah kok ndase kaya oncar ya. Ndasu kaya oncar. Des. Sikile cokoten. Sikile cokoten. Ya. Bacot ket yo. Ayo. As. Urung seurung. Loh. Ayo. Loh, lah. Ya. Ayo. Yo. Ora kerasa. Ora kresek lho. Lo canda. La. Yo. La. Toto. Setane ora dadi Lah iya, ora oleh
Ya, anak bodeng ora dadi kok. Ora dadi kuwi ya. Ora empan. Ora empan bleh. Ora empan bleh. Guys do mari bleh, guys do mari. Melayu ale. Bleh. Heeh. Kose bleh. Kose ora sak dadi bleh. Heeh. Kose tak omongi bleh. Ki setan ki lucu padha karo ndek bengi nek ngono kali ya. Heeh. Wis mlebune bareng-bareng perahu layar. Yo kanca dhisik kepira. Awira-wira banyune segara. Anglian numpak perahu layar. Sik. Oke, sik bla. Krono praune rene nyandhau barongan bla. Ben luwes serem bali ben luwes serem. Barongan bla, barongan. Loh. Mas Budi. Satu penampilan se-Indonesia.